Iki bahaya iki mindul iki bahaya. Kok wis mati iki. Lah iya. Yen wis mati samiren tinggal dikubure bener to lek wis mati. Aku nggowo rek to. Lah iya. Mati tak semet dhewe. Pak Mindul, nggo nilik rene iki anu ora mati. Ya piye? Mati yo. Sing nyutang-nyuting. Lho Mas, nggone Masku kuwi ora mati. Terus mati. Ngodak-ngadak. Lah. Ngadeg apa? Wong iki lho lagi kena diabetes kayak iki. Kemana piye matamu dhewe? Ngenyak lho. Ngonyek. Bayu. Kate yo ngene. Napa nggih? Kowe mboten niku lho. Masa ora kena? Ora to. Lah kok ndase ndak turu? Biasane iki kena diabetes lho Mbak Temi. Tanggapane akeh ra tau turu. Nggih, alhamdulillah tenan iki, Bos. Heeh, aja ngono. Wis. Gendah lek nyanyi. Njaluk mati boga. Wis. Berarti mari. Yo. Yen wis mati. Kunjuk-kunjuk. Peling ya. Ujuke cah jangan yo yang gandeng-gandeng sok aja demen ya. Jarene kok lagu peling iki